Bismillahirrahmanirrahim. Wa anikum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum wahdharhum ay yaftinuka an bima anzalallahu ilaik. Fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum ba'da dhunubihim wa inna katsiran minan nasi lafasiqun. Wa anikum wa anas dene kelakuan hukum gawe keputusan sira Muhammad bainagum ing dalem antarane manusa. Ya manusa mungkin ahli kitab kalian ahli kitab, mungkin ahli kitab bagian Islam sing kaitane sengketa. Kowe gawe keputusan bima anzalallah. Bima kelan hukum anzala ingkang nurono sapa Allah. Wala tatabi ahwa'ahum. Wala tatabi lan aja anut sira. Wala tatabi lan aja anut sira ahwa'ahum ing pira-pira nafsune utawa selerane ahli kitab. Nafsu utawa selera utawa napa sing ahwa sing kaitane nuruti hawa nafsu. Wahdar lan waspada sira utawa wedya sira hum ing ahli kitab. Iki oleh maknani Imam Suyuti ayat tinuka eli Allah yaftinuka supaya ora iso mitnah atau supaya ora iso mbelokkan sapa ahli kitab ka ing sira. Li Allah yaftinuka supaya ora mbelokno sapa ahli kitab ka ing sira. Ini versi Imam Suyuti. Nah, umum ulama maknane iki biasa. Wahdarhum lan wajih sira ing ahli kitab ayaftinuka yen to mitnah sapa ahli kitab ka ing sira. Mungkin kesimpulannya gitu amba lima anzalallah saking sebagiannya perkara anzala ingkang nurono sapa Allah ilaika maring sira. Ya kalau kalian ini wa anan sene kelakuan hukum gawe keputusan sira Muhammad, gawe hukum sira Muhammad benahum ing dalam antarane ahli kitab. Kowe gawe keputusan bima anzalallah kelawan hukum anzala ingkang nurono sapa Allah ilaika maring sira. Terus wala tatabi ahwa. Wala tatabi lan aja anut sira. Wala tatabi lan aja anut sira ahwa ing pira-pira nafsune ahli kitab. Diwingi mun kula terangaken ketika Nabi teng Madinah. Terus Nabi itu nate ngalami periode Makkiyah, terus wonten periode napa? Madaniyah. Mulane setiap Quran itu jadi bocah-bocah hafid di perhatian. Setiap Quran angger surat mesti napa? Suratul Baqarah madani yatun. Mungkin wonten suratul Ikhlas makiyatun. Niku termasuk dari punjere ilmu tafsir. Jadi punjere ilmu arti saka gurune ilmu tafsir terkait keputusan niku jenis makiyah atau jenis napa? Madaniyah. Lah kitenane gampil kados wingi kula matur. Angger tema-tema makiyah iku tema sing kaitane kekerasan. Ke Mekah itu zaman itu bintu-bintu, geting wong yang musir, nutui, ngantemi wah. Ketika teng Medina, ini polemiknya mau intelektual. Paham ya, cara tak mandian itu kriminal, yang faktornya nama intelektual. Jadi Nabi Bedino ngadepi pertanyaan wong cerdas yang menyudutkan. Termasuk Nabi di depan umum di beda. Mat, itu dari Nabi. Iya, aku Nabi lagi ya. Kowe mau nak Nabi pantasnya orang manggon Medina, pantasnya manggon Syam, Palestina Syam ardul anbiya. Kau Nabi dan nak teng Palestina, mulai Nabi Ibrahim, Musa, Isa, Yahya, Zakaria, makinnya temu di Palestina. Orang Yahudi ku pintar, musir Nabi ada tu pintar. Kowe nak Nabi, pantasnya manggon ning Syam, Nabi ning Medina ora umum. Paham? Jadi Nabi sempat kepikiran. Jadi cara gejolkan Indonesia aku intelektual ramah Jogja. Angger wong iso wangan intelektual ya akeh. Tunggare angger wong pondok Mekah Islami, wong Mekah jahiliyah pirang iki? Ngono gak wonten citra-citra yang faktor tempat ora mun enten. Terdiri manusia iso didikte mek tempat. Mana Mekah mana Islami, Jogja sama intelektual. Nyoro Pak Bandung, Pak Jeporo, Pak Indramayu.
Lah nuruti citra ora karu-karuan, mergo wong dicap nurut omongane napa? Wong. Hakikate mboten mesti kabeh. Wong Bandung salat nggih kathah. Wong Yogyakarta nggih napa? Kathah. Wong Mekah dhewe nggih napa? Kathah. Nabi sempat tertarik. Sebab ayat niku terus Allah nurunaken walau la an sabbatna talaqat tatarkanu ilaihim sayan qalila. Muhammad umpama kowe ora tak teguhno, mesti anut ide-idene wong Yahudi. Mungkin masuk akal. Apa? Masuk akal. Mat iku nabi kok manggon ning gone Madinah. Mak nabi manggon Palestina macem ngono. Dhisik-dhisik nabi manggon Palestina. Nabi Ibrahim Palestina, Yahya, Isa, Zakaria kabeh teng Palestina. Jadi nabi itu kan manggon Palestina dan macem. Tapi tujuan yang Yahudi ngusir sampai Madinah. Nah, nabi sempat tertarik. Akhirnya orang Jibril ngandani, itu tujuannya. Itu kabeh ulama peristiwa itu sing dadi asbab nuzul teng surat Isra wa inka dulayas tafizuna kan apa minal ardi yukhrijuka minha. Mereka ini berusaha manipulasi fakta supaya iso ngusir kowe saka Madinah. Paham ya? Karena kena ada di kiai teng kota, Park Sarkem, Pasar Kembang di daerah-daerah maksiat. Itu nak dirayu wong aja gelem. Pantes nyayu nang ono kromo, mergo daerah santri. Sakjane kowe kudu baku, pantes kiai amar ma'ruf nahi mungkar. Lah amar ma'ruf nahi mungkar nak ning ngene Sarkem jelas, ning ono kromo malah padha kiai ini dengki-dengki nang dadi wis baku hukum wis baku, aja anut hukum sing nuruti selera. Lha iki kisah nyata, kula di kiai PDI tak takoki. Mbah niki kula takok tapi dijawab urusan mergo seneng dhuwit, Mbah. Kowe kali-kali jawab Islami, Mbah, sing jujur. Iya piye, ya kiai kok PDI lho ngene, PKB ki ini sakit, yang PDI sakit. PDI ora ngono ki iki, tak kira-kira. Benar lho, Mbah. Pokoke ning ngarepe pengenan mergo krono dhuwit. Lho aku wani dihisab. Artinya sesuatu itu kalau berdasarkan Islam, tapi benar-benar itu hati loh, itu masih mungkin loh kita benarkan secara ijtihadiyah. Mungkin nyatanya fakta, nak produk ini mesti tukar. Padahal nanti PKB itu cara mentukar. Ini buatan kalau komentar politik buatan, komentar ijtihad itu salah paham dulu. Jadi saya ngomong ini dalam konteks komentar ijtihad, tidak terkait sama apa partai apa politik. Ini dalam konteks ijtihad amar ma'ruf nahi munkar itu bukan menyangkut politik itu. Teknologi ini, nyatanya ya ada efek yang positif sekali. Nanti kan semua kiai di PKB atau P3 tetap PDI tersambung banyu. Paham ya? Rambu banyu, rambu agama. Tetap lumayan loh, kalau kiai ini terponten apa? Lumayan. Nah teman tangklet, bagus. Kalau nak kiai ini katut jadi nakal. Kalau susah apa sekali-kali kesulitan nak nakal kok katut jadi kiai. Pikiran mak berbasis uzon, pikiran itu berbasis apa? Kali-kali pikiran berbagai susunan. Nah, setan paling seneng, nanti podo susunan antar kiai seneng. Jadi ini soal itu menyangkut masalah ijtihad. Mana kata wali-wali abdal sing ndongane pangeran Gusti kula kepengin dadi bakul teng pasar, kepengin dadi aman wedhus. Ini mau sirine ngoten, mau kabeh kiai ning pondok, lha sing kiai ning pasar kok. Sing kiai ning pabrik kok. Wong tiap pabrik saiki di masjid di musala. Umpama ora ana mantan santri sing dadi karyawan terus ngimani masjid-masjid pabrik sinten. Sing ngomong Islam ning pabrik-pabrik sinten, ning perusahaan-perusahaan apa? Kan wa akal-akalem, bayangno dadi kiai sing enak. Ning pondok santrine akeh do nurut, awak resik, kesel sithik ana sing mijiti. Wis esuk mulang bar mulang fatwa, berfatwa di khidmah fatwa men. Akal-akalem. Dadi yo penake sih. Nak cara Allah boten ngeten. Cara Allah titik sing jenenge kiai mandala Allah. Wong sing iso nunjukno pangeran itu jenenge kiai. Nyempun. Cuma cara hukum adat, kiai teng Jawa niku sing nyekel pondok. Tapi cara hukum niku siapa saja yang berhasil bawa manusia ila Allah, ya ila Allah. Atau mantan sunatan hasanatan yaitu kiai. Dan itu positif dalam konteks Indonesia positif. Teng pondok ana kiai, ning pasar ana kiai, ning perdagangan ana kiai, ning perusahaan wonten apa? Bahkan kula nate maca teng kitab tasawuf. Kabeh jihad sing dikemas dengan awale dengan atribut ulama itu ora ngarah kafir. Mergo atribut ulama ini harganya sudah mahal.
Di wong sing iso iku alat, sing wani ku alat. Tapi nek nganggo atribut sing non ulama malah kasih. Mulane sejarah membuktikan kabeh ahli sejarah sepakat Islam masuk Indonesia itu pedagang. Mergo gak larang. Di wong Hindu, Buddha kancanan pedagang atas nama pedagang. Tapi karena komitmen pedagangnya keulamaan, suwe-suwe dengan sendirinya keulamaannya yang menonjol, perdagangan yang kalah. Lan aku walian malah sing kekiyainane berdagang. Jadi malah ruwet. Kiai kan. Sudah sejarah Islam masuk di Indonesia itu lewat pedagang. Memang selain gak ketara murah. Orang gak harus begitu hormat sawangannya mau kanca juga gak harus terlalu sakral suasananya wong sawangannya mau kanca napa dagang. Akhirnya Islam masuk ning Aceh udah mergo sawangannya lewat dagang. Begitu juga dalam konteks Jawa. Ahli sejarah sepakat kali Jogo diterima ning desa-desa mergo lewat wayang. Lewat sesuatu yang murah. Lah nek awale nganggo keulamaan ras diboten wis dosa. Ya langsung larang to. Dadi tarif Islam tahu-tahu wis larang. Engko ngambil standar ulama. Wah, itu ketat pertama. Jadi cerita ilmiah, cerita istiadat, buatan dikte dengan cara berpikirnya, buatan ini. Kalau cerita jujur, cerita ilmiah. Jadi orang tuh tentang kaitannya, buatan apa-apa. Ikhlas ya, penting ya ikhlas. Paham ya? Jadi kersane Allah Taala itu orang Islam yang budi. Makanya jenis rahmatan lil alamin. Lil alamin ya lil alamin. Kabeh orang santri tok, orang NU tok, orang PKB, orang PDI ya berhak untuk rahmati Allah. Wong ndi. Nah, termasuk rahmati Allah wong roh agama ya kepen ana agama. Ana keberatan, tapi keberatan wonten kiai kok itu. Lah keberatan itu urusan apa? Sawangane niku lho Gus, kiai itu tukaran lho dalil kok sawangane. Jadi pikiran sawangan itu. Ajane aku Islam tenan dalile wa alikum bainahum bima anzalallahu wa ma anzalallahu ala ulama amar ma'ruf nahi munkar. Dalam semua konteks di mana ada kesempatan amar ma'ruf nahi munkar itu masih Islami. Gitu. Memang butuh keramat. Misalnya Mustafa kalau gak wani pakem mau curiga, dia nak Gusmi wong gak curiga, dia butuh keramat. Kalau nak curiga, wah, negara ngono-ngono itu butuh wong sahabat tak Gusmi dalam konteks Indonesia. Bisa kancanan artis, kancanan non nakal, wong terus udah ngekecek. Ya nyatane kalau data tenang, lagi itu butuh keramat, nyatane kalau data apa? Tenang. Tapi tetap kita harus menghargai proses wa anikum bainahum. Jadi keputusan tertinggi kaya apa sing diturunna pengiran. Terus wala tatasi awam ojo anut selera. Yen anut selera pancen nuruti amar ma'ruf nahi mungkar paling enak yo. Dadi kiai pondok, dadi kiai pidato, amar ma'ruf nahi mungkar untuk opah. Tapi hukumnya tidak begitu. Ya, hukumnya harus tetap hukumnya. Jadi semua proses sing ana amar ma'ruf nahi mungkar niku semuanya tetap dianggap proses Islam. Kita tiang India, tiang saking Gujarat, teng Aceh niat dagang. Tapi misi keulamaan itu terbawa. Sehingga ketika proses dagang benar-benar ngasilno Islamno tiang Aceh. Kami kados kali Joko dekne gawe wayang tapi Islame kental. Hasil Islamno wong Jawa. Timbang kowe memaksakan bahwa Islam nganggo keulamaan anak-anake kebencian. Ora diboten salah, katokan cekak napa? Salah, pleta-plete ning dalam salah. Jadi pertama dakwah aku semangat nyalah nono iku jos. Sesuai semangat kebencian itu. Urung suwe wis maksudno. Nabi Nuh maksudno ngenteni 950 tahun. Jadi kakuati 950 tahun lagi maksudno. Fala bisa sujud alfasanatin ila komtina napa? Jadi maksud none sausé kakuati ber 950. Wala tetapi awahum lana janut siro ahwahum yang selerane ahli kitab li Allah yakiru kabak dimana Allah supaya orang nguji utawa orang nyesatno sapa ahli kitab kain siro yudilukan badima sangi sebagian perkara anjal yang kang nurono sapa Allah apa iki kamaring siro fa intawallo mongko lamun mengo sapa ahli kitab anil hukmi sangi hukum al-munazzal kang den turun
Waro dulan ngersano sapa ahli kitab wa rohu ing saliyane hukum munazzal. Fa'lam annama yuridu wa yusibu bi ba'di dunubi. Fa'lam mongko ngerti sira annama yuridu wa. Hanya mestine ngersano sapa Allah. Ayusibu mento mekenakno sapa Allah atau mengenakan sapa Allah ing ahli kitab. Bil ukubati kelan kesiksaan di dunia ing dalam dunia. Tiba di dunubihim sebagian desane ahli kitab. Kalau mereka melawan berarti sepanjang Allah ngersakno dikai musibah tiba di dunubihim. Alatikan atau harang model nekani sapa ahli kitab ha ing kene. Wa min halan setengah saya juruk atawali utawi mengo utawa melawan hukmuh ini tawali mengo sangka hukmuh. Wa ijazihim lan mal sapa wa ahli kitab ala jami'a ing atase kafiane juluk fil ukhra ala jami'a ing atase kafiane juluk fil ukhra ing dalam akhirat. Wa inna katsiran minan nasi la fasiqun. Wa inna katsiran lan sak temene wong akeh minan nasi sing menungso ora fasiqun artine fasik. Ki aja menungso iku fasik. Fasik itu cara berpikir, cara perilaku mesti rata-rata nyulayani perintah pengiran. Apa hukmal jahiliyah siap? Ana ta ing keputusan jahiliyah. Ya buhuna padha goleki sapa ngate. Dene ora ana hukum wong gak ana hukum jahiliyah. Iki Allah iku. Kowe nek ora ana hukum wong, gak ana hukum jahiliyah. Bilya Islam ya wa ta ilam ta. Rupane hukum jahiliyah ya lubuna minal mudahanati wal maili idza tawallu. Tegese nuntut sapa ngate minal mudahanati sange mudahana. Bahasa basi itu. Sawangane ora yo sawangane yo ora. Wal maili lan condong ning konsep ahli kita. Kita tawallo nalikane menyo sapa ahli kita. Istifhamun ingkari utawi dawuh apa hukumal jahiliyah iki dadi istifham ingkar. Wa man ahsanu min Allahi hukmal liqaumi yuqinun. Wa man tisapa ila ahad dadi seorang siji bahkan luwih bagus min Allah sing Allah. Apane hukman apane hukume di kaum yuqinun kedue kaum sing yakin. Aida kaumin menurut kaum yuqinun kang yakin sapa kaum iki lan hukum. Khusus dan tertempana sapa li kaum yuqinun dikri lan den sebut. Di analum krana satemene kaum yuqinun iku alladzina iku wong akeh tadabbaru nakang angen-angen sapa kaum yuqinun bu ing hukum. Dadi ngaten ini dawuh apa? Lan jenengan anak ngaji itu ngaji kitab-kitab tasawuf. Ketika ada wa ta'ala itu nak anut hukum Allah itu apa terus sampai anut hukum apa? Jahiliyah. Padahal hukumnya Allah itu yang terbaik. Hukumnya Allah itu yang terbaik. Misalnya contoh paling gampangnya, manusia dengan selera nafsunya itu pasti pada level kedua. Level kedua dalam segala hal itu paling banter level kedua. Di misalnya ketika ada pornografi atau apa saja, orang itu dengan selera nafsu yang mesti janggal. Wong delok wong blodor kowe enak kok dilarang agama. Jadi dengan selera nafsunya itu pasti tidak senang. Nggih, tidak senang agama maksudnya. Agama kan melarang pornografi. Kamu dengan selera nafsu kamu pasti melawan agama. Mungkin barang enak kok dilarang. Free sex atau zina itu keberatan, wong enak kok dilarang. Ya padha lanang keberatan nak poligami dilarang. Oh enak kok dilarang. Jadi nak nuruti nafsu itu tidak ada selesainya. Lah itu awal-awalnya karena kamu tidak nuruti hukmu. Lah nek cara tasawuf hukmu mboten kok harami zina mboten dimulai ke harami zina mboten. Iku gara-gara kuwe nek mati donya nek mati urip ku nak kumpul wong wedok nak duwe akeh nak zina nak nik-nikah. Buat kali-kali model nganggo bahasa wong sing bener-bener wong tasawuf. Iku wa qurra'atu aini napa sholat. Ketika seseorang sudah pakai hukmu itu sudah bisa nikmati sholat, nikmati zikrullah, nikmati munajat. Itu malah ke wali anjangga. Enake opo sih nikah? Enake opo sih selingkuh? Buat kali-kali kowe utak kematimu sesuai hukmu. Jika karena kamu sesuai hukmunya, kamu tidak mati benar-benar sholat. Itu talajud billah. Itu sing dimaksud waladina amanu asaddu hubbal. Lah wis sauk ning Allah. Sehingga kan sauk ning Allah kowe ambek selingkuh tak kepikiran. Jadi kita ngarep protes selingkuh kok haram, enak kok haram itu jadi dia mesum mikram Islam lebih dia. Ya bener akhirnya kira selingkuh tapi mikram itu selingkuh. Iku dari semua orang kok sekedar haram halal zina mboten. Zina karwan haram. Mesti haram. Tapi kowe kok isih janggal.
Diharamno lho kok jajal, wong enak kok ha. Mergo kowe rong tau ngrasakno barang sing luwih enak tinimbang wong wedok, tinimbang donya iku munajat ning Allah talazud billah. Nah, mau kowe sing makom iku rak pati jagal teman-teman to, nuruti hukum ora pati jagal. Mengko nek mati Allah. Wong ulama-ulama sufi sampean delok teng ngene hikam teng Ihya. Wong sufi nek mati pangeran niku sampai tangklet ngeten. Ainal muluk fi hadhil lazah. Raja-raja enak ini. Dadi dene cara wong liya wong dadi presiden dadi raja ta enak to bojone akeh, selire akeh, pelayane kuwatah, gayange kenapa? Tapi orang-orang sufi ketika talazud billah sampai meniru ainal muluk fi hadhil lazah. Enak raja. Begitu juga Imam Abdul Qasim Al-Junaidi, Syabdul Quwadir, kabeh menikmati kehidupannya dengan Tuhan. Delok teng mana-kemana aja. Syabdul Qadir berdali ke subuh, salat niku pembantune orang ibu dia sudah menikmati Allah. Nah, potongan-potongan kok Syabdul Qadir kok ceritani wong wedok enak nikah ora masuk. Karena Mustafa kan ngenteni maksa. Tetep rajin tapi butuh maksa. Iku urung jos ora masuk. Jadi kudu sampai level wakur roto ini napa disolat nyaman itu nak napa sholat. Jadi paham ya, anti zina anti maksiat bisa dilawan dengan dua hal. Satu secara fikih, memang kita anti zina karena di zina itu haram. Kita mau nyolong atau nyolong haram. Tapi melawan begini itu butuh perjuangan. Ini jenis jihad akbar. Bukan langsung tetap berontak, akhirnya pengetan butuh perjuangan. Ono makom sing buta perjuangan, yaitu makomnya para wali. Yaitu dia sudah tahu bila sudah sangat nyaman dengan Tuhan. Ya nyaman, tidak kepikiran dia. Jadi orang ngelawan nafsu musuh nyaman ke pengiran, tak usah. Lalu milih nyaman, milih pertentangan ngelawan. Wah, gimana sekali-kali mau hikayat sufi, cerita-cerita sufi. Ini pun uripnya nyaman. Paham ya? Nah, itu termasuk mengakali hukumnya pangeran. Dan masalah itu jagal ke hukumnya pangeran, itu kadung dasarnya nafsu. Terus level kedua ya jadi nafsu, ketiga ya ngelahirin nafsu. Jadi nafsu kayak narkoba, semakin gue ngombe, semakin kecanduan. Wong wedok ning ngoten, semakin sampean sering semakin jadi kebutuhan. Ya sudah, kita tak tahu. Dua iki ngoten. Yang pertama iso ayam didik 1 juta. Engko nek mbok turuti terus gak lega sih ada di tabungan 2 juta, mbok turut terus nanti ratusan miliar urung tetep urung puas. Tapi ketika kowe wis tawakal alaihi wa hasbuh, sudah merasa hanya Allah yang bisa mencukupi, dia pun gampang nyaman. Padahal bu dino bahwa tuh hasbi Allah wa ni'mal wakil. Tapi ora dijiwai, maksudnya Allah bisa mencukupi ngoten ora. Nah, bayangane wong ana ben hasbi Allah harus diwasa to, maksudnya pikirannya tolak tenun santet. Ning ngoten-ngoten tok hasbi Allah sudah cukup dengan Allah. Saya nyaman dengan Allah. Saya tidak perlu nunggu nyaman dua pornografi, porno art. Si mergo aku nyaman be Allah. Jadi ora urusan tenung santet tok mboten hasbi Allah. Malah yang penting wis nyaman be Allah niku. Senengane mau hasbi Allah terus pikirannya wis dicukupi apa santet ramadi tenung ramadi. Amane sing nyantet wong e samandi ngono. Paham ya? Terus hukum itu harus dijalankan dengan dua metode, itu dengan metode fikih. Memang kita anti zina atas nama fikih. Dengan metode tasawuf, memang suara kepikiran. Paham ya? Suara kepikiran mau maksiat, mesti nyaman dia pengen. Wa man disopo iku asane wis bagus. Yen awoi tinimbang awoi kaumin apane hukuman keputusane di kaum yogi kedhe kaum sing yakin. Akhirnya hukumnya Allah hukum yang paling nyaman dibanding hukum jahiliyah. Sampai nak maca tentang kitab-kitab tasawuf, misalnya nerangkan sholat. Sholat itu satu bentuk munajat yang pengiran. Di situ orang sambung ke pengiran. Nah, tentang metode logi Kristen, nah tentang ini ora ada nyambung ke pengiran butuh pendeta. Islam buat wong sambung ke pengiran tau saliwat napa wasilah, tau saliwat pelan. Kebesaran Allah menyatu dengan hati. Jadi ketika kebesaran Allah menyatu itu kan tidak ada kebesaran raja, tidak ada kebesaran negara, tidak ada kebesaran apa-apa, itu Allah pengiran. Meskipun ya tidak ada kebencian dengan negara, juga tidak ada kebencian sama orang lain. Tapi kan menyatu tasbira walhamdulillahi katsira. Terus puncaknya menyatu napa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gusti urip kula, ibadah kula, mati kula, urip kula kangge lillahi rabbil. Itu sudah nyaman.
Tapi ketika kowe didikte maksiat kan, mosok urip zaman akhir tanpa bang mosok mungkin. Mosok ahli politik, saiki serah global, mosok wong ra butuh Amerika gak mungkin. Sing ahli pacaran, ahli wedoan, urip tanpa wedoan yo ora iso. Ora ono bare. Karena belum menyatu dengan Tuhan. Kalau menyatu kita tetap keputusannya kul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gus, supaya makam tok kono cek ora pokoke hukum iku duduk kono. Enggak bisa sampean nganggo hukum. Ini kan butuh makam tertentu, tidak bisa, itu ajaran Islam. Kamu harus menuju ke sana. Senengane kiai-kiai kan urung makom itu, senengane kok dikte wong makom. Nek aturane Islam itu kudu makom-makom, apa sing aturane. Ngono syariat itu boten. Memang ajaran Islam begitu. Kul inna sholati wa nusuki. Wong makom lah dikira anak-anak ento. Senengane kok ngilani wong urung makom. Ora urusan kilan-kilanan makom itu syariat Islam. Gelem ra gelem nek wong Islam kudu sampai menyatu inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil urusan makom-makoman, itu hukum jadi makom-makom, hukum itu hukum. Ya, alladzina amanu ilangi wong sing iman la tattakhidhu fakhalat sira kabeh al-yahudi Yahudi lan Nasara lan Nasrani auliya ing pira-pira kekasih. Tuwa lunajumkan saling asih sira kabeh Yahudi Nasrani wa tuwa dinahumlan saling kasih. Kowe wis dadekno Yahudi Nasrani teman saling kasih. Di atas nama akidah kowe aja berteman atas nama akidah sehingga napa berperan akidah itu sampai kebaluhum auliya ubad ba'dum di sebagian Yahudi wa auliya ubad ke antar mereka itu sing jan kanca tenan ya antar mereka sendiri kowe ra kancanan basa-basi ittihadihim fil kufri kok mereka sama-sama kafir. Oh nek yo tengene sis papat itu wis sore malih kowe kancanan akrab wong Yahudi Nasrani kowe rugi. Mergo antar wong Nasrani, antar wong Yahudi mesti akrab banget. Ambek kowe mau basa-basi. Lah wis basa-basi kowe kadung ninggalo kancam tenan. Kowe wis ninggalo wong mukmin, kono nampa kowe tetep basa-basi wong beda apa? Beda aku. Mulane teng Genesis 4 ha antum ula itu hibunahum wala yuhibbunakum. Repot. Lha kowe mbok rewangi seneng wong Yahudi Nasrani, ha ula itu hibunahum toh wala yuhibbunakum. Mereka tidak seneng kowe. Jadi itu masalah psikologis. Nanti kados santri atau kiai ini pun repot nak melanggar niku niku. Kali kok santri sok implek kancanan wong kampus. Wong kampus tetep paling akrab tenan ambek wong kampus. Wong pacaran tenan akrab tenan. Wong dunia. Kancanan bisa tetep basa-basi murah dunia. Begitu juga swali santri jadi Mustafa itu akrab mbek padha santri. Kancanan wong yo tetep basa. Itu sudah hukum psikologi, hukum dasar psikologi. Orang perasaannya pasti begitu. Pejabat ngancanan kiai, ya basa-basi. Gua pas politik, gua pas pilkada. Lah kiai ya bodoh, pas diundang ning acara pejabat basa-basi. Nggih terus latihan baris apa prosedur agak mulino to. Biasane pelan-pelan tanpa prosedur, tanpa protokoler, diwaparator. Ya sesuatu yang basa-basi menyiksa kan dari peran baik. Kenapa antum ulai itu hibunahum malah hibunahum itu repot. Paham? Karena sampean zaman akhiran sonen ono tokoh diterima semua pihak. Itu kebanggaan semua pihak tinggi. Kena poligami ditentang wong tentang apa? Poligami ora sepuluh pihak. Lah nek sing anti poligami ditentang wong tentang apa? Poligami. Mau kowe ora poligami wis setuju poligami. Iya. Mereka masuk ini praktek orang poligami tetap seneng. Mereka masuk kesempatan. Dari kalau itu tahu, keserak tidak poligami pasti hukum itu. Kewono itu apa ini biakin tak bulat. Apa ini kalau bulat. Paham ya? Jadi itu masalahnya sama. Wartawan banyak poligami itu ya beda-beda. Karena rame-ramenya poligami banyak poligami. Dia sebenarnya tidak tersiksa. Mau dihukumi haram atau salah tidak tersiksa. Ini di dunia ini. Tersiksa lah Qurannya rapa ayu bangkrut. Pia ini jawab semangat itu sudah pagi. Bentolnya. Hubungan. Paham ya? Orang dunia itu biasa-biasa mah, rasa berlebihan.
malah dalil barang. Memang kok basa-basi mbok dalili. Malah kabeh. Paham ya, jadi urip ini, karena Quran itu sangat intelek. Quran itu sangat intelek, sangat rasional. Ba'duhum awliya'u ba'din. Ujung-ujungnya wong Yahudi atau wong Nasrani ya antar mereka, misalnya antara wong Yahudi, antara wong Nasrani itu bener-bener ba'duhum awliya'u apa? Berarti ini antar mereka sendiri itu yang bener-bener teman. Nah, ambek gue ya kok bahasa. Lah gue kadung lancanan tenanan, loro gue. Paham ya, loro. Loh soal memang kita harus toleransi itu jelas ya. Kita harus toleransi. Tapi nanti anti kancanan tenan lor. Paham ya, tetap lor. Wa man disabane wong ya tawallahum iku nguasani napa kancanan tenan sapa man wong Yahudi lan Nasrani mikum sing sira kabeh. Fa inna hum qad teman min hum sani Yahudi Nasrani. Min jumlati. Tegese kaya Yahudi Nasrani. Inna wa ta'ala Allah la yahdi ran nuju sapa wa kaum muslimin ing kaum sing dolim. Bimualati hing kelawan ngakrapine wong doli min al-kufar ing wong kafir. Fatara alladzina fi qulubihim marad. Fatara mongko ningali sira alladzina ing wong akeh. Fi qulubihim kang tetep ing dalem atine alladzina maradun telor. Aidu futi qatin tegese lemah itikot. Ka Abdillah bin Ubay al-Munafiq. Kaya Abdul bin Ubay al-Munafiq. Isariuna iku padha gegancangan sapa alladzina fi qulubihim maradun fihim ing dalem Yahudi Nasrani. Fi mualati. Tegese ing dalam nguasani Yahudi Nasrani. Maksudnya ngancani akad. Ya kulo na padha ngucap sapa alladzina fi qulubihim maradun. Muktarid diri hale gawe alasan kabeh anha saking ikilah menyangkut mualah anha saking mualah. Nafsa antusibana dairo. Nasta kuatir ingsun antusiba ento mekenani. Nasta kuatir ingsun antusiba ento mekenani nang kita apa daerah to napa musibah. Ya dulu ingkang mudhun biha lan daerah apa daru apa taun ale nang atas iki to. Minjadat bin saking angele pangan awal batin totala. Tawalatimu lan ora bakal menang apa amru Muhammadin, apa urusane Muhammad. Fala yumayiruna mongko ora padha gelem bantu utawa ora gelem padha ngeki bantuan supaya Yahudi Nasrani nang kita. Terus ngeten. Nabi zaman Cek Sugeng meskipun teng Madinah itu tetap sebagai minoritas. Jadi teng sejarah ketika Nabi teng Madinah mun ada pengawal sahabat Ansor itu dibanding komunitas Yahudi Nasrani tetap nomor minoritas. Sehingga wong munafik ku mikir, nak aku kancanan Muhammad gak prospek masa depan. Nak kancanan Yahudi Nasrani gak prospek mergo mayoritas. Ya Muhammad gak ngara lulus urip. Umatnya barat-barat orang ngara lulus. Anak Muhammad gak lulus tenan aku kadung anti Yahudi Nasrani sebenarnya urip lara ta. Lara kabeh jenenge nafsa antusibana napa? Begitu juga sampai sekarang sih. Tiang Islam sing pun kulino nek mati urip mak Allah. Misalnya tiang sufi, bukan tiang gitu, tiang sufi, saya nyebut tiang sufi. Dia hidup itu hanya merasa butuh makan, minum, merasa yang sekadarnya. Itu ketika bunga bank diharamno ya raja enggak. Tapi sampai yang kadung bermain dengan bank, tidak bisa hidup tanpa ATM, tanpa bank. Bunga bank diharamno ya jual galen tak ngambil. Islam karepe piye? Kebutuhan hidup uti haram. Jual galen kok. Bunga diharamno jagale kok. Karena yang kelompok bolak-balik matur, pikiran sing wis nuruti nafsu. Iku pun level kedua, wis kadung level kedua ini wow, misalnya jenengan cara hidup itu konsumtif. Wis seneng blonjo, seneng gaul, seneng nang mall, otomatis sering permainan bank. Sehingga ketika bunga diharamno wis gagal tenan. Wong deposito ono dhuwit sak miliar mangan bungane kowe enak era karuan kok ujug-ujug dadi hak. Tapi tiang kiai-kiai sing aranno bunga bank mergo alasane ra dhewe bank ya nakalan. Bae ra duwe terus napa? Haram. Mulane contoh kula lu sufi, tiang sufi, ukuran tiang sufi. Orang sufi tidak pernah janggal ketika bunga haram itu tidak pernah janggal. Bagi dia hidup itu ya kafafan secukupnya. Saya mau makan ada yang saya makan, minum. Aku wis butuh panjurane pengira. Ya aku butuh sing pangan ya ujung-ujungnya berat. Sing tau ya banyu wis. Soal sistem di mana peredaran uang harus pakai bunga, pakai bank urusan sistem. Tapi tak pangan tetap beras sampai. Nah tahu be tetap banyu. Mulane cara wong sufi bener-bener nek mati urip pengiran. Wis bang permainan kaya apa, nek ana banyu kabeh apa. Hebat sistem perbankan nek ana banyu kabeh apa.
Kul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghoran fama ya'tikum bima'in. Nah. Mulane kok nanti tanglet mahasiswa, Pak Bahak. Kok masih ada ya konsep yang mengharamkan bunga bank? Padahal kan nggak mungkin hidup tanpa apa? Tak jawab kowe nak. Kowe oleh Islam dan sesat kok nemen. Lah kok sakit? Kalau kamu nggak bisa membayangkan hidup tanpa bank, sekali-kali bayang urip tanpa buah itu ora iso. Sekali-kali ngelem pangeran susah ya apa ya? Kowe sering ngomong hidup tanpa bank nggak mungkin. Sekali-kali sering ngomong hidup tanpa air juga ada mungkin. Padahal dengan ngaku fungsinya air kaitannya langsung pangeran. Hidup tanpa air nggak mungkin. Padahal air mesti kok pengen. Tapi nak ngaku fungsinya bank. Hidup tanpa bank nggak mungkin. Terus akhirnya ngaku di Cina sing ahli perbankan. Malah lorong aja loh. Itu ngaku. Gimana? Terus pikiran betul lorong sih. Lepas-lepas masuk akal loh. Kalau kamu membayangkan hidup tanpa bank nggak mungkin. Tanpa banyu lu nggak mungkin. Gak mungkin, tanpa berat juga gak mungkin. Nah, itu kan pikirannya kena hijab tuh. Sering ngomong hidup tanpa bank gak mungkin, tapi gak sering ngomong hidup tanpa banyu. Padahal gue nak ngait banyu mesti gue ilingnya langsung pengeran. Gue banyu kaitannya langsung apa? Pengeran. Beras gue kaitannya langsung apa? Kalau dia nanti tak terus. Gus Islam ekstrim untuk anti Amerika, padahal dalam era global kan nggak mungkin ya kita tidak bersahabat dengan Amerika, Eropa itu. Ya jawaban oke lah, atas nama global kita tidak bisa menutup diri dari pengaruh Eropa, Amerika itu tidak bisa atas nama zaman global. Tapi lu ora mungkin menang, kowe ora iso urip tanpa banyu, tanpa oksigen, tanpa udara. Sekali-kali ngelem pengiran susah ya opo. Ketemu lu ganda. Lu karuan ke kafir, ora perlu nasihati, kowe cadung Islam. Susah ya, kok sih ngelem pengiran, ngene lho, urip tanpa banyu ora mungkin, berarti tanpa rahmat Allah ora mungkin, tanpa panganan beras ora mungkin, tanpa oksigen ora mungkin. Jadi kabeh itu faktornya pengiran. Nah, sekali-kali kayak ngelem tanpa Amerika, tanpa Eropa ora mungkin lah, tapi kadang-kadang lah ngomong ngono. Oh, zaman ngomong ngono. Jadi imanem dandani. Tapi tau sih bisa jadi total. Misalnya dia jadi kiai juga nak beraku sing ngurusi Islam sopo yo tepo ono berkuwe ono liyane. Jadi itu urusan puasa jalan nang pangeran. Mbak nomor siji ngalem sinten? Pangeran. Wis jenenge wis makom alhamdulillahirabbil alamin. Wis roh maknane kabeh puji wae Allah. Tapi orang ngaji ra dong. Dina mbok waca nak salat alhamdulillahirabbil alamin ora karepe. Mergo agar kowe sering bayangno urip tanpa banyu gak mungkin, tanpa oksigen gak mungkin, tanpa udara gak mungkin, mesti tawasul nang sedek pengiran. Mergo kabeh iki iso ngekeki. Bukan akhirnya bener-bener tertanam nak ngono bener alhamdulillah rabbil alamin. Nyatane isih ana banyu, ana udara berarti Ar-Rahmanir Rahim yo tenang. Lha iku yang harus ditanamkan ning gone wong Islam dan itu yang ditanamkan Quran. Kon bayangno kul ara'aitum in asbaha ma'ukum Goron piye cari suatu saat ra ono banyu fama ya'tikum bima'in ma'in sapa sing iso nekano kul ara'aitu ini nggih tenggere surat tabarok ngoten sedanten amman hadzal ladzi wajidul lakum yansurukum min rahman amman hadzal ladzi yarzuqukum min amsakana apa wis kok itu wong Islam kon bayangno ngono terus piye wong sing ngekeki rezeki terus saiki umum suatu saat rezekine diakhiri Allah saiki sing ngekeki rezeki kuwe piye nek suatu saat in amsakana apa rizkah, suatu saat Allah duka terus orang ngekei rizki. Begitu juga menyangkut musibah. Maksudnya sawangane ra ono apa-apa wong Islam kudu bayangno piye suatu saat nek ono ayat jalna ba'duna bayata wa hum naimun piye nek setiap saat dijujuk ono gempa pasti turu. Utawa ayat jalna ba'duna wa hum yalabun dijujuk ono bencana pasti dolan. Jadi orang itu dilatih terus bahwa hanya butuh Allah. Ya ono bang ono bunga nek dijujuk ono gempa gunane apa? Ono tsunami atau apa? Itu orang dilatih sama Quran dilatih. Kul ara'aitum min asbaha ma'ukum ghoran fama ya'tikum bima'in. Afa amina ahlul qura ayatahu basuna tuhawwahu malakun. Awa amina ahlul qura ayatahu basuna bayatahu malakun. Bulan balik diwolak-walik itu pengira. Apa wong ngrasa aman setiap saat ono bencanaku pas do turu. Kok ono bencanaku pas do dolan. Sehingga tertanam dia merasa khawatir. Dengan merasa khawatir itu terus akhirnya kembali wa dzannu alla malja'a minallahi illa mereka menjadi yakin kalau situ nggak ada tempat lari kecuali ilah.
Nah, ketika merasa begitu, dia harus nyaman ke pengiran. Ya ampun, supaya balik ning apa alhamdulillahirabbil alamin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi nyaman. Paham ya? Aman wis kok modern makom kula cek makom cek ora hukum. Iki makom senengane kok fatwa kok. Senengane kiai sama cek makom itu santrine dulu. Oh, urung makom mau iku ora urusan makom-makoman iki hukume pangeran sing disyariatno ning umat Kanjeng. Kudu dilakoni kudu dicapai. Dadi ora urusan makom-makoman, iki kudu ngono. Paham ya? Qala ta'ala fa asawu ayati sifat. Fasa mongko menawa sapa Allah ayati. Iku yen ana sapa Allah sifat sifakan kemenangan Nabi binasri siklan nulungi Nabi maring nabine Allah. Di dari sini lan menangno agamane Allah. Al amrin min intihi utawa keputusan inti saking kersane Allah. Dihadki satri munafikin lan buka elek wong munafik. Waqti dohim lan melehno wong munafik. Fa isbihu ala ma asarru fi anfusihim nadim. Pasti homoga dadi sapa ngake alama ing atase perkara asaru kang rahasiane sapa ngake di anbusi. Indel wae dhewe ne ngake minasati sange mamang wa muwalat kufar lan napa ngancani wong kafir. Lagi mina hadis itu kabeh. Wa yaqulu alladziina aamanu ahaula alladziina aqsamu billahi jahda imanihim. Wa yaqulu lan yutabbiru iklan diwaca rofa wa yaqulu istinafan halidati istinaf biwalin lan wa. Wa duniha lan tampa wae. Jadi sebagian Quran boten wa yaqulu tapi yaqulu. Wa binasilan sebagian qiraat lan nasab berarti dua apa waya kula atfan kana nek atafno alama ing atas perkara ya dikampur alam mayati kok alam mayati ala yati no alam mayati ala yati itu bener sama aja alam mayati no ala yati ala yati semonten mana itu ala yati ing atas lafaz yati kan wau fa sawa ayati apa ben kula ono maneh wa tulan tasawwal ladina amanu wong sing iman ibadihi mari sebagiane alladzina amanu idza kita nalikan wis den buka apa satru mofa elek munafik tajiban krana gawa aha ula ya ana ta iku mung ngono akeh sok iku alladzina wong akeh aksamu kang padha sumpah sumpah ladina billahi lan apa jahda imani lan banget sumpah wa ya tasbih hadihim dikse banget istiadu akeh biha ing dalam iman innakum lamaakum satemene munafikin namakum sertane sira kabeh bareng wong munafik wis ketara eleke jebule ngono to. Qala ta'ala dawuh sapa wa ta'ala. Fidine ing urusan agama, habitat a'maluhum. Wong munafik wong sing tukar-tukar akidah krana basa-basi habitat napa a'maluhum. Amale dadi batal kabeh. Batal ati batal wa amalhum amale wong akeh solihati kang soleh. Fa asbahu khosirin. Monggo dadi sapa ngakeh soru dadi sapa ngakeh khosirin atuna kabeh. Adunya ing dalam dunia berfadihat iklan ina wal akhirat lan tuna ing dalam akhirat biliko iklan siksa. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling sing iman wan disapani wong yartadda murtad sapa man. Yartadda bil fakti kelawan tanpa idgham. Jadi sebagian qira'an boten mayyar tadda mayyar tadid niku. Jadi sebagian qira'an apa ya ayyuhalladzina amanu napa mayyar tadid minkum ini jenis bil fakti. Jadi gak usah idgham berarti macane napa yartadid. Wal idgham lan idgham berarti macane napa? Yartad. Yarji tegese bari sapa man nikum sing sira kabeh. Kula nu mboten nate ngaji kira asap, tapi kula nu kulino maca tafsir. Dadi kira asap kula nu anut tafsir sing cara kula niku luwih masuk akal secara makna. Itu pilihan. Paham ya? Jadi memang mungkin ya. Jadi fakti berarti mayyar tadid. Nah, wal idgham ya apa? Mayyar tadid. Mingkum sangi sira kabeh antini sangi agamane manil kufri maring kufur ikhbar untuk iki ngabari bima alim Allah taala bima kelan perkara alim ingkang mirsani sapa Allah taala kuwahu ing tumibane ikilah murtad wa qadirtat dalan teman-teman murtad sapa jamaatun sebagiane wong sebagian kelompok badha mautin nabi sausi kabudute kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi mun biasa ane tiro momene sampean trimo kiai bisa seneng aku, saya ora seneng kok tersiksa iki bintu. Nah sak nabi berkabudut ya sing murtad. Hidayat sak nabi mawon ana wong munafik. Sampeyan trimo kiai gak siap ana wong tau seneng sak iket gedeng seneng kuwat ben gedeng kuwat urusane dhewe. Karo sene kuwi ada kepen senengi wong. Kepen senengi pengen ana wis repot. Senengane urip digawe repot. Kowe tersiksa ra disenengi wong. Mergo kowe urung duwe makam men senengi pangeran. Nah pikiran kuwi senengi pangeran oke.
Jadi menurut saya mau suplemen, tambahan vitamin, kok vitamin C mana? Jadi, aku mulai kalau bolak-balik kabeh kesalahan, aku kadung level kedua. Jadi gue tersiksa ra disenengi wong, gue kadung pengen disenengi wong. Berarti gue pikiran nafsu. Karena gue pikiran gue pengen disenengi pangeran wis. Jadi ra kepikiran, saat ini Gus Mustafa badan seneng jenengan Mustafa itu opo? Kok nggak jadi pikiranku seneng aku tak saya terima masuk ngono ae. Salah. Wah, ya sama, Bang. Disenengi ya alhamdulillah, ra disenengi ya alhamdulillah. Nek disenengi sawangane nggo rame-rame ngaji. Dadi senengi malah yen ora keganggu nek wis. Senengi kenal ganggu to. Wae wong turu ono sowan yo ganggu ribet ae. Sakit. Bukan masalah, bukan ada nopo-nopo. Jadi sak nabi mawon diganjar wonten sebagian kelompok sing napa murtad gak ada motif. Fato fayati mongko bakal nekano sapa apa dalam khalid dadi gentine wong akeh. Meskipun ana sing murtad, tetep Allah gawe gantine. Bika men kelan kaum. Yuhibbuhum kan seneng sapa Allah hum ing kaum. Wa yuhibbuna lan seneng sapa kaum ing Allah. Jadi pangeran dengan keangkuhannya, dengan sifat kibriyanya. Di Allah dengan sifat kibriyanya ngandani kanjeng Nabi mat nak bar kuwi ana murtad Allah. Engko ora mesti ana gendine. Di kaum yuhibbu ma yuhibbu. Nah nek ada kiai ngaku hukum niku mawon. Misale saiki ngaji ning kene ra payu saiki wong kono semua ngaji ning ngaji ning santri yo kok repot. Senengane kok repot. Lah dadi santri yo apa ngoten. Saiki tak ajeni mo ngaji kene. Jadi urip wis pokoke sing jan gak iso hindari ning Allah. Nek menungso gampang menghindari. Golek liyane. Kok repot. Ya urusan apa mawon bojo ki ngoten. Sampai ketika Nabi tukaran mbek bojone kok bojone harga dirine terlalu dhuwur. Mergo Aisyah ngrasa ayu terlalu narik awake pangeran ngade yo enak. Atarabuhu intallaqakunna yudilahu azwajan khairan minkunna muslimat. Ini sawae bermegat kowe mbok bojo luwe apik. Dadi pangeran enak sing ngene. Paham ya? Sampeyan ra iso bertak kula. Suatu saat misal ben jenengan kecewa mbek kula perkara partai apa perkara selera. Ada terus saya ini Gus Pak kena izin lho terus piye. Mulai ini kena izin lho tak ora dia hati cangkemmu. Tekele rumah. Mulai di saya kena izin lho tak ora hati sing kan anu tak sapa. Musalah salam dhewe kok. Monggo kuwi pede mak ngono ya pede ora apa-apa. Kok repot. Paham ya? Tapi buatan krono sombong buatan yang kudu ngeten urip buatan ngoten. Quran ampun motong paman saat kali ini paman saat apa? Balik aku ngapi iman-imanan ngono paman saat apa? Sampai kafiran kok. Buatan enten napa-napa. Jadi mun jenengan ampun ngrasa buta teng obon buatan enten napa-napa. Urip buatan enten napa-napa. Disenengi wong ya alhamdulillah, dikitingi ya alhamdulillah. Sampeyan tak kok hikmah gedhe ngono kok. Malane nek kowe nak ndek kanca akrab. Ya nak wong sugih ora rawan utang, nek gedeng ra cocok melarang ana diutang wong iku to. Ya sampe tek main kok gedeng ora diutang. Wong ayu ben ngoten. Ana wong ayu suwine sombong malah nek ora selingkuh ora cocok. Lah nek akram kok langsung senyume apik manis ramah malah rawan. Orang marani. Iku jenenge waatan tak terus ya wa khairul lakum. Iso wae ora seneng wong ayu sing aku sombong, tapi khairul lakum gara-gara ora seneng ora selingkuh. Iya lho. Mesti kemana to? Waduh, ana wong sugih sombong mlete. Alhamdulillah gara-gara sombong mlete ora ana diutang. Anak akram malah diutang terus. Mesti cari ada hukumnya pangeran apa? Yo nuruti nafsu, itu hukumnya pangeran. Iku iso wae waatan tak terus ya wa khairul lakum. Waatan untuk ibu saya wa tarul. Apa enak, mau anut Quran apa enak paling nyaman. Sama lo tak kecewa, saya kira kena izin dan nyari anak aku sopo. Oh, senengane kok repot. Butuh nyali lah, ngomong ngeten iki butuh nyali. Tenan, bener kepikiran. Suatu saat tuang guru kabar jenengan seneng kula nu
Sekolah zero kepikiran betul blas. Blasin wonten ngara dadi kepikiran betul. Imanku. Bilang gue na iman mulai cilik ya, terus mau karo ngono. Mboten angsal, urip wis wae nyaman mbek pangeran. Soal mulang pancen dikongkon pangeran. Ciri utama ulama kan mulang ora urusan cocok urusan nafsu ora cocok menuruti. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Dumate kaum iku kaum hadza iki kaum iki." Pak Sarolan sang Nabi la sumsalah sahira hakim sahih. Kaum sing apik sifate piye? Azil lakin. Tegese wong sing santun, atifina, tegese sing sayang kabeh alal mukmin. Wong sing duwe watak sayang ning wong mukmin, aizatin ala kafirin. Sing duwe watak angkuh, asidak, tegese watak tegas ala kafirin. Itu sikap terhadap akidah ning wong kafir tegas. Akidah iso ditoleransi, jadi bisa billah. Mereka berjuang ing dalam jalannya Allah wala yakhafuna lawma ta'ala. Lan ora kuwatir maidune wong sing maid. Kalau nuruti omongane wong ora ono bah, nek niat jihad ya jihad ora usah nuruti omongane. Ini dalam masalah sabilillah tadi. Ini kuwawa nek sampeyan nuruti nek niat jihad aja kuwatir omongane wong. Kama ya khafu kaya oleh kuwatir sapa munafiqun au munafiq wa mal kufar ing maidune wong kafir. Dari kalimat kurunal asab te mengkono-mengkono barang anggis kurunal asab fadlu wahi utamane Allah yudi majasa. Paring sapa Allah ing fadl man ing wong yasa kang sana sapa ae. Ciri utama jihad itu ora kuwatir maidune wong sing maid. Ya mergo jihad itu butuh pilihan. Pilihan mesti kabeh angel. Mulane bolak-balik kula crita tenggene hikam ditutup ambek dawuh. Jadi teng mukot di teng akhir hikam mas baru ditutup mek ridon nak goyatun la tudrok. Golek ridane manusa goyatun la tudrok. Itu batas sing nang arah kafir. Terus hikam beda dari cerita Imam Luqman Hakim. Luqman Hakim ngandani anak itu kan nek prinsip bener lakoni aja nurut omongane wong. Ya terus jajal numpak khimar dituntun anak. Jare wong ning pasar wong tuwa digasan. Enak-enak numpak garam anake kon nun. Ya sampe sing numpak, bapake sing nuntun jare wong ngono anak kurang ngajar. Bapake sing nuntun dene sing akhire numpak kabeh. Piye karepe? Jaran sitok numpak wong loro. Karepe piye? Kliru meneh. Terakhir nuntun kabeh piye karepe? Jaran sitok nuntun wong loro. Sampeyan dadi kiai iki ngoten. Kowe ora melok partai politik. Piye wae zaman itu zaman modern. Untuk menjadi keputusan publik lewat partai politik. Akhirnya kiai-kiai yang cara berpikir gitu ya menganggap politik itu keharu. Tapi kiai yang ditetir kok Mustafa kok Matur ditetir janggal banget. Bener saja ditetir janggal, membanyak hikmah ya janggal itu. Mereka ora usah ning kabupaten ngaji lah ibadah. Ora usah partai-partai nang niat ibadah mulang ngaji di rumah ya napa? Tapi kabeh ana hikmah. Gara-gara dhek jagal politik akhirnya nek mati mulang juruminya. Tapi sing politik nak pancen ikhlas sing ana hikmah. Bupati Abu Agomo dikenali kiai, sok nambah Nawawi ambu salat ora ya ora pantas. Jadi kan di rumah. Itu penting ya. Artinya pilihan ini mesti kabeh ngandung laumatan apa? Lain. Tapi kena wis niat ilallah, niat ilah ora usah kuwatir ora sofuna napa? Laumatan lain. Dia terus Gus Merian ki ngoten. Kaya kiai kancanan wong nakal. Kiai kok kancanan wong nakal. Tapi nek wis mantep. Lah nek kancanan padha kiai ini terus tak tahsilul kasih. Wong gunane kiai ku bener wong sing ora bener. Tahsil kancanan ora bener iki njajal kiai, tahsil ora bener wong sing ora napa? Bener. Tapi ra rawan jenengan dadi ora bener. Lah iku wis pikiran suudzon. Lah nggih berarti sampean suudzon lho. Lalu sini istiar mesti ngandung resiko. Kalau pun jajan, misalnya kalau kiai, kadang ngonen kiai sing seneng kerja, alasannya beda tomak. Tapi masyarakat darah ini kok kedunan, ini repot. Beberapa kerja nyufi, kiai otangan daerah di popo tunak kuno, otangan arah tambah, repot. Ini sini kerja dari kedunan, orang kerja dari arah salam. Sedengan orang dunia sedengan. Tapi kita niat ilallah, niat ilallah itu wala khawfuna napa? Laumatan apa? Lah, jadi yujahidina fisabilillah wala khawfuna laumatan apa? Lah, ini sebaik.
penting hukumnya pangeran lah apa. Mulane dari hikam ngandani nak kowe salah. Kok kuwatir diomongno wong salah. Iku awakmu tangisi. Lah tangisi ora krana salam. Salam cek gampang disepuro pangeran. Salam kok pangeran menungso gitu. Jadi hikam ngandani. Kok nganggep pentingnya pandangannya menungso. Mestinya kowe ketika maksiat yang paling mbok sesali betapa kowe janggol-janggol mareti ning suhtuwah. Harusnya kamu tersiksa pertama, kenapa saya menentang hukum Allah itu parek ning suhtu? Kok malah tersiksa omongane wong. Jadi tobat pertama kita menyesali, saya di mata Allah terus kayak apa sekarang? Aku berselingkuh. Ora usah nyesali. Gambar yang beredar itu urusan manusia ora iso ngisap. Lah aku tersiksa mbek omongane manusia dari hikam. Imanmu tobat. Kok ada manusia lebih penting dibanding di masalah kalau dari kiai. Gara-gara salah terus gak dipengaruh. Kok kalau tersiksa mergo pengaruh hilang, imanku kudu tak dandani. Mestinya aku tersiksa mergo salah niku, salah nyalai hukum. Bang. Seneng lah santri paling seneng bekas kiai. Saiki serana pengaruh wis dadi seneng kok kiai jatuh iki. Karo-karoan. Ngono kok ngasih tauhid. Tauhid opo? Ngono plek soleh-soleh dhewe piye karepe. Yang diswani jihad kudu wala khofuna la mata napa? Dari kalimat kenal asal fadlu wa itu taman Allah yuti paring sapa Allah ing fadl man ing wong ya saukang san sapa iman. Wa wa ta'ala wasiun bidat sing akeh jembare kasur fadli tekse akeh jembare fadl. Ali mentedak sing pirsa. Diman kan wong gua kang teman iku ahline fadl. Allah langsung pirsa sapa sing paring layak untuk fadl Allah. Ini ku tiang-tiang sing ikhlas. Sing da'a ila Allah. Wa man ahsana qalan apa? Mimman da'a apa? Ila Allah. Jadi sementing kita urip kumpul wong kudu misine wa man ahsana qalan mimman da'a ila Allah. Jadi kita kumpul wong mergo da'a ila Allah, aja ila Allah wa amilan apa? Sholihan. Wa nazala lan tumuran nama qala ibnu salam ya Rasulullah. Ini